Nek karo kanca-kanca di aransemen diperindah. Wah, luar biasa digarani kosong sendiri. Ya. Oh, ilir-ilire wancing goro-goro sing pas. Anu pesen Mas. Apa? Anu tulung kanca-kanca di Jelaras. Bengi gawe iringan biasa wae. Apa? Ora mata-mata. Sopo? Sehat niru garapane di Jelaras. Sopo? Terus saya jalan melek. Oh, Marian. Yo, Nduk Lintang. Karo anak wedok Rahesta dengan Chandra Dewi. Kata. Lagune Gerajakan Banyuwangi. Mangundul saka orang nganti desa Marajekan. Kalian kalau mau aku wis matur kalawan penjare Pak Lurah. Pripun Mas? Nah iki kok aku izin nguyuh sithik mergo wingi aku baru operasi batu ginjal. Mas. Nggih. Persiapannya dijaga Mas. Siap. Jenenge buntune wong akeh lho. Itu kebruke nggon sabete tak pasrahke anakku lanang sing barep Mas Jendra Yudhistira Putra wis sabetane wis ngungkuli bapakne. Nek omah suwe nang aku kok BPKB sertifikat ya. Kuwi kowe Nduk Lintang kan Mas Pot. Kalau nduk tanah, lagune Banyuwangenan Gerajakan Banyuwangi. Wah, rasane iki luar biasa loh, Pak. Apa? Nyuwun sewu, ora mung olah swara tapi tarine juga hebat. Oh, nggih. Wingi pamit apa, Dok? Nek pamit kami. Niku wingi pamit apa? Pemacak wayang musik kanjeng Mustafa wae. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih dia juga berapa? Kita kelas berapa? Aku kelas 2 Kelas 3. Kelas 3 SMP. Sekarang ini wah, cocok nih. Wah, ini kan kalian bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Mbak Tata ini bapaknya dalang, ibunya juga presiden. Nah ini turun soko Mbak Dewati gitu ya. Mbak Dewati loh, butuh kayak dokter kok. Oh, kemerong berarti. Kemerong. Saya dokter kebutuhan.